Jan ku enak Mas, jos tenan. Tapi banter tenan. Mas, jan cemempeng ning kuping. Cemempeng ki apa, Jal? Apa ya Mas, kalau di Jawa Timur itu cumpeng ngano, apa ya Mas? Penak. Kepenak. Iya. Wah, iki romone seneng sing banter-banter berarti. Banter. Heeh. Sampai orang nututi Mas. Waduh. Gimana Mas Gading kabarnya? Alhamdulillah menawi kula menika. Tadi belum salaman. Salaman Mas. dulu nggih. Tadi dari Kediri Mas. Waduh. Gimana Mas Gading kabarnya? Alhamdulillah menawi kula menika. Tadi belum salaman. Salaman dulu nggih. Tadi dari Kediri. Gimana Mas Gading kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Iki orang rusuh. Lah iya iki jane nek apa to Mas sandinge iki? Wis rapopo nek kene bare. Orang penak Mas. Oh, toh. Aku kan kangen dari sana dari sono sampai ke sini kan. Dari Jawa Tengah loh Mas. Ora pelayon ning iki weh. Ora pelayon tapi tek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa ketemu lagi. Waduh dikruyuk tawon aku jokan. Karang sing legi-legi nang kene terus tawone do moro. Ngono lho. Makanya aja manis-manis. Wis aku ki nek karangket lahir ki wis biyen kruyuk semut aku ki lahir ki. Jano, apa yang gimana Mas? Kan. Piantun bagus kados jenengan. Asma Kinaria Joko. Joko, heeh. Bagus sekali loh namanya Mas Gading kalau diartikan. Gading Pawukir. Gading Pawukir. Artinya ki wong pinter gini, sing iso wong pinter. Alah. Ayo. Gading. Ga. Pasti ganteng. Jan kandiani kok. Dua. Heeh. Apa jenengan? Kok lali to jenenge Gading. Ding itu dingin. Mas Gading kan dingin kalau dicat nggak mau bales. Iya. Duh geletak aku ngerti sing kalau tiba lho aku ki karang yo. Dingin. Gading. Iya toh, iya, sampean ki lek tak chat Mas Gading balesnya iso pirang-pirang jam ngono. Weh, ora mung pirang-pirang jam biasane. Pirang-pirang dino. Kalau kowe lha nyapa? Ora tau buka WA soalnya. Oh, berarti ben dibales cepet ya apa sih tak VC wae ya? Langsung di VC langsung tak bales langsung tak angkat ngene iki langsungan. Gading. Pa. Pandai dan cerdas orangnya. Oh, tak kira pagi pahit ngono kuwi. Pahit. Apa toh manis lho Mas? Nggih, kae sing nyaron pahit. Wu itu bulan. Bulan. Memandangmu seperti memandang bulan yang sangat indah di pada malam hari ini Mas Gading. Aduh ya ampun. Aja semaput Mas. Aja semaput toh. Aku arep semaput ning Rasida. Ora sah iri dengki tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Tadi wu sudah. Wu mau apa bulan? Heeh, wu ki bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jan. Ya tak balekke to. Iya. Langsung jedul mau ngene iki tanpa. Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya Mas. Buktinya loh. Kapelan ngene iki. Padahal kita tadi enggak janjian ya Mas. Enggak janjian. Cocok ya. Cocok ki lho le kamera cerak banget ki lho. Ngopo? Kamu video kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki Mas. Heeh. Wis jamane isih Facebook. Nek foto ngene iki lho. Ngono. Terus apa mau kir ini kir kira-kira Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh, tak jabut ke akekku. Ora apa-apa nggo akek ya ora masalah kok. Enggak Mas, kira-kira kapan kita bisa bertemu lagi di job-job selanjutnya ngono lho. Oh masih ada di tanggal. Tapi lek mau kayak mau ya ora apa-apa Mas. Iki lho akekku kuwi iki anyar lho iki. Wah baru itu? Oh baru nih. Bagus sekali. Nyilih tapi. Nyilih kok dipamerke. Ora apa-apa, emang kita gleleng toh. Bagus loh Mas. Bagus. Ya. Gading Pawukir. C. Hah? Seno Saputra. C. Lek kuwi mau aku wis nganu Mas. Wis ora mikir ki jane Mas.
Ya harusnya tuh Mas Gading ganti yang anu aku, yang mengartikan namaku. Oke. Lintang Kairo. Li. Lah jenenge iki terus piye, Joan? Lin. Lin. Oh, ning lali ya. Jana, li iki apa? Iya, Lin. Lin ki. Lin. Apa ya Lin? Apa, Mas? Lin. Lin iso ora? Lincak utuh. Lindu kebanter. Lincah. Lincah ki obah wae pokoknya. Terus lin ki apa ya kira-kira ya? Ya itu tadi lincah. Ya lincah. Terus lintang. Tangki. Apa? Tangki. Tang ki lah kancane Catut kae. Kuwi tang sing gawe ngano sepeda motor ki lho Mas. Stang ya jenenge. Beda. Heeh. Tang opo ya kira-kira tang ya? Tang ki Apa? Tang ki tangannya halus sekali. Wah, masa coba sini tangannya. Iya, oke. Loh, piye to? do pengen to. Ada nih kok. Eling mati aku lintang. Kai wes. Kai iki opo ya? Angel banget nek kai iki. Apa Mas Gading? Kangen sekali. Aduh, ya ampun kok kangen bareng. Oh, ora. Kudune aku ora semaput. Terus apa bar iki? Kairo. Ro wae ya. Iya. Romantis sekali. Wah, Jan. Aku ya ada Mas ya. Ngene kok. Terus apa meneh? Sudah. Wis to tak ya. Tapi mbok tambahi apa, Mas? Apa ya tambahi Pak Wukir? Iya no. Ternyata tadi Jawa banget meneh. Lintang Kairo. Pak Wukir ngono. Lintang Pak Wukir. Apik ya ya. Apik Mas Jan sampai kaya fotone dhewe diedit ning ndi. Dadi lah kok kepiye to aku iki wis dibangunke patung tekan New York barang lho. New York ono, terus Taiwan ono. Yang kita joget-joget itu pakai baju Dayak itu. Terus ono neng Jepang barang ono pisan. Wah, Borobudur. Ya itu antusias buat fans-fansnya kita Mas Gading. Didoakan ya Mas Gading. Semoga fans dari Lintang Pawukir dan dari fansnya Mas Gading juga, fans warga Laras semuanya. Semoga sehat selalu, dimudahkan rezekinya, lancar juga rezekinya, sehat selalu, sukses selalu ke depannya, dan tetap mendukung kita ya Mas yang pasti itu Mas Gading. Yang pasti itu. Ya, terus sekarang mau ngapain ini? Mau ngapain? Apa kita dolan aja ini yo? Ayo. Sopo sing arep genteni aku nyong? Kamu dolan aku taan. Ya alhamdulillah Mas, ini juga mboten lupa hari ini soan datang Karangasem dusun desa gini. Desa Karangasem nggih. Poncong Gunung Kidul. Alhamdulillah semua warga melumpuk mriki lho Mas. Kebek kali apa jenenge kebek apa lapangane? Kebak tekan mburi kae. Oke. Kae mburi dhewe kae. Kebek Mas. Alhamdulillah dan rame tenan gayeng tenan malam ini ya. Mereti dusun Mas Sanes nggih. Bukan. Ulang tahun. Ulang tahun. Itu beda toh Mas sama? Beda. Oh beda. Kalau yang sama itu masa depan kita. Jangan aku. Hah? Sing marahi sapa? Kuwi sik sirahe slewah kuwi.
Nggih. Pokoknya didoakan yang terbaik buat semua warga Karangasem. Semoga sehat selalu nggih Bapak, pinaringan panjang yuswa sing duwe utang gendang lunas utangi. Sing dereng gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Ingkang sampun sepo-sepo enggal-enggal minggah haji nggih Bapak Ibu. Amin amin. Pokok barokah barokah. Sapa mau arepe muni nganu mau? Ayo. Arep muni apa mau? Mbok mau krungu apa muni apa ngono lho Mas? Apa? Sing wis tua-tua gendang anu. Yo, terus apa lagi? Nggih, alhamdulillah ini tadi saya juga diderekaken Mas dari grup Laras dan Indra Jatilan. Nggih. Jan iki mau 4 mobil loh Mas. 4 mobil. Iya. Alhamdulillah. Terima kasih nggih khususipun kagem Om Fatah dan semua bapak-bapak ingkang sampun nderekaken kawula matur suwun nggih Mas Bapak nggih. Jan kaya kok Mas. Hari ini bisa ditutke aku. Nggih, sakniki terus 4 mobil ki isine kebak apa ora? Kebak Mas. Kebak. Iya. Kira untuk 4 mobil terus sak wong. Mboten. Nggih. Gimana Mas? Nggih, minangkani pamundutan Dek Lintang niki. Niki tadi saya moga nyawiji. Nggih. Gimana Mas Gading? Nyuwun moga nyawiji wae digantos dadi ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih. Ayang-ayang terus niki lak wau kula maca niki mboten saged to. Nggih. Mang cobi. Niki. Lah kok kaya ngene Mas tulisannya? Wah, lah dicoba dulu ya. Coba dulu. Ya. Yuk. Sik gatel Mas. Apa nih? Kupingku. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa. Nggih, laras nggih. Nggih. Kula Pak Siswa. Sepatu. Seputra budaya. Bedoyo lha ta ya Mas. Aku iso maca lho Mas. Terus bawae. Bedoyo. Lihat apa ikut. Ikut. Apa ini Mas? Ucapkan. Ayo Mbak Yu dibantu toh Mas? Ucapkan lah, jaluk dibantu aku ya ora iso iki. Ikut ucapkan selamat hari ulang tahun Karangasem. Nah, kuwi. Kuwi kono kuwi, anggon kono kuwi. Seneng. Semoga. Oh, semoga sedaya dikasih nasi. Apa iki Mas? Dikasih maju. Oh, maju. Semoga semua dikasih. Semoga sedaya dikasih maju. Bejane. Kok bejane? Semoga sing wis mbok wis yo. Niki pokoke Pak. Nek diwaca Mas tulisane Mas. Oh, oke. Mugi sedaya dikasih sehatan, rezeki ingkang kathah, bagya mulya. Amin. Wis pokoke kuwi doa terbaik Mas. Nggih, niki terus minta lagu Podang Kuning kali Gubuk Asmara. Podang Kuning dan Gubuk Asmara. Nggih. Podang Kuning Gubuk Asmara wau teng HP enten sik nuwun yen ing Tawang. Nggih, duet niku terus enten wau ayang-ayang wau duet ya. Nggih. Juga disapa dari Bapak Budi. Bapak Heri. Bapak Heri dari Bali. Tadi dapat salam Mas Gading. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Terus niki yang dipinangkani yang mana dulu Mas Gading? Engkang Podang Kuning napa Gubuk Asmara riyen niki? Nyemanggaaken ingkang pundi? Butuh teman? Iya. Butuh teman? Iya, enggak apa-apa. Oh, butuh teman kita pilih. Mang milih, Dik. Mang pilih. Siapa ya, Mas? Sinten? Siapa Mbak Ayu, Mbak Oriza, napa Mbak Agnes? Sinten? Mbak Oriza. Oh, nggih, Mbak Oriza. Ayo Mbak Oriza. Yuk.
loh. Nah, apa toh? Yaitu anu gini loh. Apa, Mbak? Apa iki tremor? Tremor. Kono karep kono. Lo kae. Apa? Grogi loh, Mbak. Ya, Dek. Tremor grogi. Heeh. Lah iya, sedek aku mesti benino ngono lho, Mbak. Biasanya ki apa ya ora kaya ngono lho. Biasanya Los piye? gitu loh. Los. Nek jajan dhewe tadi dhek pamit ya. Aduh. Tekan lho, Dek. Lah iya toh, jane ngopo lho, Mas? Deg-degan aku. Mergane apa toh? Sebab Sebabnya apa? Sebab iki aku ki nek dijajari karo apa jenenge cewek cantik kaya wis jan. Anu aurane iki langsung marake bergetar jiwa raga. Iso wae yo, Mas. Iso. Heeh, marake bergetar jiwa raga dan yang lain-lain. Jano. Karena ya isih anu Dek, masih muda ki ya kaya ngono Iya, kuwi. aku juga masih muda. Iya, cocok. Cocok. Kamu ada rasa nggak sama Gading? Iya, ada loh. Apa rasanya? Strawberry. Hah? Kok blueberry toh? Iya. Juga ada rasa, Oh, rasa Rasa, cinta iya. dong, ya toh, Mas. Ya. Ini minangkani apa, Dek? Minangkani podang kuning napa ajeng Bekas Moro? Kenapa, Pak? Podang kuning. Podang kuning nggih, nggih. Derek, Derek, nonton kemawon. Nggih. Nggih. Langsung napa ngagem bawa? Oh, bawon ora langsung. Nggih. Bawa nih nggih, Mas. Dek Lintang riyen apa kula riyen? Dek Lintang. Cik Lintang sekno ya. Oh iya, nggih. Yang muda dulu. Matian wujud temong peksi Kandhane nek nang peksi yo kae iki ya. Apa? Peksi yo apa, Mak? Peksi iki tegese iki bird. bet Kuwi apa? Peksi iki burung. burung. Manuk ngono wae. Iya. Yuk diteruske. Halus manis teremrak ati Gregele kok iso kaya ngono kuwi ya, Nduk ya? Iya, Mak. Isih resik ya Isih suarane. resik banget. Beda karo sing wis tuwa. Enteng kaya apa ya? Aku Apa, sing- Mbak? Aku sing kaya ngene wis tercemar kok ya suarane. Oh, mesti kuwi mambu-mambu. Mampu apa? Ora, kesel suarane Mas tek mene. Kok to? Aku kesel iki mambu mbakku. Oh, mbako. Ya wis ya ganti terus iki malah tekan ngendi-ngendi mongko ka. masa minggon kula golek isi podang jenar Ibu bunga tiku nyanding
Bapakne sampun lanjut nggih Mas. Nggih lanjut no mosok ya men bawa tok. Pamundutan saking sinten to? Saking Pak Siswa. Pak Siswa tadi Mbak. Pinangkane nggih Pak Siswa saking Bedoyo nggih. Bedoyo. Bedoyo. Yuk, Dik. Yuk. Bisa awan ning omah wis ora kerasan keluyuran tanggale isih tak sayang ngopen ngopen geremku goleki ora krasa iso ganti bengi Pak Siswa. Nggih, matur nuwun, Mbak. Matur sunanan sangat Pak Siswa. Niku lho Mas piantune. Beliaunya Bapak Siswa. Segenggala Bapak. Terus mbah nuwun, Pak. Niki tes enten melih masuk lagi niki. Oh, ada yang baru. Nggih, niki. Napa? Langsung kirim bukti transfer bulu.
Alhamdulillah. Nggih, saking Dari Assalamualaikum, kula saking penggemar Mas Gading, Mbak Lintang. Saking Bekasi badhe nyuwun tembang Lintang Asmara. Mugi-mugi desa Karangasem semakin jaya. Amin. Amin. Saking kula Sarino Bekasi. Nggih, ingkang nyekar Mbak Lintang duet kali Mas Gading. Oh nggih, siap. Nggih, Siap. Terus enten melih niki kedap. Niki titip sawer untuk Mas Gading nggih, Mas, untuk tanggal itu wayangan tanggal 7. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas ajeng nyuwun langgam ning Tawangan Lintang dibawani duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo. Dipinangkani nggih Mas kangge obat sakit kula. Waduh, nggih, siap. Nggih, siap. Saking Mbah Miko penggemarmu di Gunung Kidul. Wah, siap, matur sembah nuwun Mbah Miko niki. Laris dan sukses selalu Mas Gading, tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. Nggih, siap, matur sembah nuwun. Sampun transfer 200.000. Niku tambahane niku, Mbak. Oh, nggih, alhamdulillah nggih, siap. Siap. Berarti hari ini jan mlumpuk ya, Mas? Mlumpuk niki kathah niki jan tobat. Pamundhutane wau wonten. Kok jan tobat, alhamdulillah, Ding. Nek mlumpuk pikiranku sing tobat ki jane iki. Wau wonten. Muga nyawiji diganti ayang-ayang. Terus niki wau yen ing Tawang. Terus kalih Lintang Asmara. Nggih. Oh nggih. Terus napa mulih nggih? Wau tesih enten nganu. Napa? Nyidam Sari. Nyidam Sari Mas Terus niki Gading. terserah sik nembang niki wau. Oh nggih. Niki yang dipinangkani dulu yang mana Mas Gading? Nggih. Oh nggih. Terus napa mulih nggih? Wau tesih enten nganu. Napa? Nyidam Sari. Nyidam Sari Mas Terus niki Gading. terserah sik nembang niki wau. Oh nggih. Niki yang dipinangkani dulu yang mana Mas Gading? Ingkang tesih slendro-slendro mawon niki tesih slendro to. Oh slendro nggih. Nggih, senten Gubuk Asmara niki. Gubuk Asmara nggih. Ajeng nyuwun Sinten kanca malih? mulih. Nggih, sinten malih Mas Gading? Mbak. Kok bubras to, Jan? Bala niku kan nggih penutupan mengke niku. Gugong niku. Sinten rumiyin Mas Gading? Ajeng sinten nderek? Mbak Ayu, Mbak Ayu nggih. Nggih mboten napa-napa Mbak Ayu nggih mboten napa. Mbak Ayu riyen mboten napa-napa. Nggih aku nek musuh karo Mbak Ayu ki jan wah tobat tenan aku. Napa Mas? Kuwi engko ngadeg ngono nyekel mek karo Sugeng dalu. Lah wong yo kalem lho. Kan aku orangnya lemah. Ayo sini Mbak Ayu sini. Kira nggo spot. Ya nganggo monggo kanca-kanca nyuwun sepote. Selamat malam juga Mbak. Hah? Siapa? Lintang. Mbak Lintang. Aku lupa, maaf ya. Iya, nggak apa-apa. Hari ini kita kalem-kalem bertemu kalem ya, Mbak ya. Jangan kayak apa ini gile di bersatu gimana? Sebaya. Sebaya? Mosok toh, tapi aku cilik. Hah? Aku cilik. Ya aku karang karang kegeden rumangsa. Enggak apa-apa ya. Iya. Kita sebaya. Mas Gading. Nggih. Nggih, wonten dawuh, Mas. Nggih menika apa to mau Gubuk Asmara. Mas Gading iki bae lek karo wong sing kalem ya kalem ngono kuwi ya kalem, lama ya. nggih. Jan kalem. Kalem kok ya, Mas ya. Nggih, kula menika kalem. Nggih. Nggih, aku wis kaya Mbak Lintang ta. Sampun, nggih. Makasih. Mak kaya wong aja banget kalem. Nggih, wonten dawuh, Mas. Wis ganti meneh to? Mau wis Mas Gading. Lah ketoke maido ya. Nek aku dipersis-persiske Mbak Lintang ki kaya maido ngono lho. Nggak apa-apa Mbak Ayu. Oh, jane iki nek ayu ki ya padha le ayu. Cantik. Pinter wae kurang piye ayu. Iya. Bodi kurang piye. Oh, jaluk.
semok tenan. Piye aku segere kurang piye. Segerdu. Kok segerdu piye kan? Ya awak iki lak seger to, ora kuru-kuru banget. Ora ketok treminih banget. Ya dhewe lek bersatu ki kaya belimbing karo macange. Heeh. Nanti sugeng dalu Mbak Ayu. Sugeng dalu Mbak Lintang. Ya aku mbok padake kae ngono. Ra trimo. Ya ora trimo to. Sakit hati. Lah masa aku ya limbo wong aku cilik. Cangik. Heeh. Lah ya iki enome iki sing rada tuwa. Oh, ngono iya. Ya kek kon nembang apa aku, Mas? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Jin niku wapun kula baleni ping 3. Ya mbok menawa aku dikon liyane. Ganti ngono ya Mbak ya ben menawa ganti ngono. Pak aku kon nyekeli mike ya ora apa-apa. Mik apa? Lek mikmu. Mik. Mik, heeh. Pokok benake kerise ya ora apa-apa. Bisa dibenake sih. Aku tahu. Ya tak wakili nek awakmu pas ora mangkat lho. Nah, itu sama bojomu sendiri mana bojomu? Bojonya dhewe. Ini tugasku ini yang benerin ini. Loh, nek pas awakmu ora mangkat ke aku sing benake padake apa? Masa ta? Lho tenan. Tenan ta, Mas? ngapusi. Kuwi to ora ngilang-ilangke. Nek pas jarike ora kepeneran ke sing benake sapa nek ora aku, Jajal. Nek ora pas kae sing ngepaske sapa nek ora aku, Jajal. Ngono kok ngilang-ilangke. Heeh. Ngono kok ngilang-ilangke. Ya, apa? Ya gek nembang ayo. Yo, Gubuk asmara dipun bawani. Ayo. Dipun bawani nggih niki nggih. Nggih. Monggo Mbak Lintang. Nggih. Nyingkar nyingkur. Ayo meneh. Suaraku. Iya, apa? Ora rono karo Mbak Lintang. Tak rungokake. Ya. Tak rungokake. Mbak Ayu jeneng Mbak Ayu. Lingsep yen ke apik tenan ya. Tenan. Terima kasih loh. Dulu kok saya kamu ayu ya Mas Gading ya. Aku nek dialem sampean iki. Yo. Ki engko nek dialem meneh iso glundung. Oh nek ron Dek Lintang kowe ngalem ya ampun bagusnya cantik. Ya no. Ora aku kon cocok kok aku soalnya. Lelampahan. Aku lek diguyu Bu Prasi seneng kok aku. Ampun guyu, Bu. Hati-hati lho. Nek guyune kae iki sok malati lho. Guyune iki sok malati lho. Kan Alah. Jan, piye? Ora apa-apa terus. Lah ya modele ngene iki kaya. Monggo Dek Lintang. Bareng, heeh. Ben kompak ngono lho, ben kompak. Gelem bareng ora? Ya gelem bareng-bareng. Oleh. Oleh. Ya. Boleh, heeh. Tresno tulus nadyan engko. Asmara
Yuk gubuk asmara. Yen libat aku kelingan aku mokai biyen tak golek mendingan jaga tak tulisan warna apa nandai sen perawan
sida njaluk sangu ya alhamdulillah. Lah, dalah, sida Ana ora. piye? Ki apa iki? Heh. Aku kancane Mary. Nek do mari rasa. Dalah kabeh. Hah? Ora iki tenan iki lho, iki lho. Apa aku rong lingguh lho. Iso. Piye sida apa ora Mas? Sido. Sida. Sido. Ayo, endi Sido. Mas? Ayo Mas, endi Mas? Medeni ya. Ya, terima kasih. Oh, amplop tok. Jan, Mengamplop kok. Ora ya aku ora. Ana isine kuwi kok Makasih ya, padahku. Mas. Sami-sami jan. Niki wae enten melih lho niki. Ah, Ada tambahan lagi. Ora maksudnya iki. iki wis ya. Aku wis. Wis, wis. Kok le sugeng dalu le. Iki Pak D request manikmu sik nyekar Mbak Agnesia. Tali asih 500 tak transfer rekening Mbak Agnesia digarap Sragenan le sampai jumpa 1 November ultah PKWL klasik ketiga. Nggih, siap Nggih. saking Pak D Putra Dikari Gino Bolotiwo niki. Nggih. Pemanikmu itu tadi, Mas. Nggih, manikmu niki Yang sik. nyanyi Mbak Agnes. Mbak Agnes yang nggih. nyekar. Yang mana dulu niki? Sak menika memanikmu sisan wae. Oh nggih. Monggo Mbak Agnes. Agnes, Mbak Agnes. Nggih. Sugeng dalu juga Mbak Agnes. Menika wau wonten pangundutan saking Pak Putra Dikari menika wau nyuwun memanikmu nggih Mas Gandhi. Ngono manikmu. Kaya MC ngono lho Mbak, sampean iki lek ngomong. Lah iya. Langsung dipun pinangkani. Langsung mau dipun pinangkani. Memani. Memanikmu. Langsung kemawon nggih. Wih, nek langsung ke kepiye to? Mawi bawa. Ya ngagem bawa pakai bawa no. Kang bawa napa cendak? Yang pendek, nggih. Tak tunggu seliramu
Jatuh siramu rasa ganti rendeng Kayomi sembah nuwun memane. Sampun matur sembah nuwun. Dek Lintang ngagem pun mriku riyen. Iya, Mas Gede. Niki enten Nyidam Sari. Nyidam Sari. Terus enten wau napa? Ayang-ayang wau. Ayang-ayang kalih Yeneng Tawang. Nggih, Yeneng Tawang Lintang Asmara. Iya. Ajeng sik pundi riyen? Napa yang Nyidam Sari dulu, bawa dulu terus nanti lanjut campur sari gitu? Manut. Yang rancak-rancak maksudnya? Nggih. Pripun? Nek bawane Nyidam Sari kula dereng hafal ning pripun. Oh iya, mboten napa-napa. Langsung mawon pripun? Langsung Nyidam Sari langgamipun? Nggih. Nggih. Langsung mawon diduetke napa mboten? Iya, no duet kali jenengan no, Mas. Duet nggih, Pak, nggih. Nggih, Mas, duet no. Dapur tak searching riyen nggih. Jangan. Dalam berdiri. Oh, berarti jumeneng Mbak Lintang, jumeneng Oke, malih. nggih. Nah, niki pun ketemu niki. Sampun, Mas. Sampun. Nggih, langsung langgamipun nggih. Langsung mawon. Mas Gading dulu. Kula riyen? Nggih. Oh, nggih, saka Bonang rumiyin mboten apa-apa. Nggih, saking Bonang riyen.
wis aku kang bakal lewati terus saja toyo kali ngono samudra ora ilang memanisi aku tapi hati lawat nek iki romole buanter tenan iki. Buanter tenan, Mas. Ora nututi aku. Tapi enggak apa-apa, penak, Mas. Jos ngene iki. Jos. Nyidam Sari sampun. Nyidam Sari sampun terus terus enten apa mulih to? Enten Lintang Asmara, ayang-ayang. Ayang-ayang terus yang ayam-ayam tawang. toh, Mas? Hah? Kok ayam-ayam? Ayang-ayang. Ayang kali. Terus wow enten yang tawang. Terus enten apa mulih nggih? Lintang Asmara. Nggih. Yang yen ing tawang rumiyin apa yang Sik gayeng. sing gayeng rumiyin? Nggih. Oh, nggih. Ayang-ayang riyen. nggih. Napa Nggih, Ajeng. ya napa niku? Ayang-ayang dulu. nggih, ayang-ayang riyen mboten napa-napa nderek. Nggih. Berarti ayang-ayang riyen iki. Iya, Mas Gade. Oke, siap. Yuk, ayang-ayang yuk. Tresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban arep tumeka ngendikan tresnan iki yen aku seliramu bisa nopo bakal kecukup yang turun gak bisa meringkang kuwasa Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan Mas Mustika tutung aku siji tresno iki abadi dewa-dewa dengan suara warna hati berulang aku tulang aku tresno dan saking kopo terwangi kapayani akhirnya tresno kan suci rasanya ternyata aku selamu isi
siji tresno iki abadi dewa dewa ning asmara kuwasa api kaulah langkah kula langkah tresno kendang saking jombang lewati apa tepi aire tresno dan suci maksudnya kan yang aku siau istrinya dewa dewa dengan seorang kuasa api kaulah langkah kula langkah tresno kendang saking jombang lewati apa tepi aire tresno dan suci maksudnya kan yang aku siau istrinya. Banter tenan iki. Banter tenan. Luwih Mas. banter iki timbangane mau. Iki piro ya Mas? 200 kecepatannya ya. Napasku entek. Nah masa ya butuh Masalah. napas buatan no Mas? Masa butuh napas buatan? Napas buatan ki kaya ngopo to? Iya pakai oksigen. Ah iya nganggo oksigen. Terus lanjut mulai napa mboten? Lanjut no ya. Terakhir ini Enten apa mulai to mau? Terus enten nyeneng tawang wong mengki gara-gara mawon niku. Terus enten Lintang Asmara. Lintang Asmara. Lintang Asmara ku kudu ana kancane. Oh, Nggih to? berarti berdua. Berdua. Oh ya. Sama siapa Mas Gading? Niku pojok dhewe niku lho. Kok apa enggak? Bu Pras wae. Sik banget melanusan kok. Lagi Lintang Asmara Ibu. ben ora chattingan wae kan mau chattingan. Lah kok chattingan karo sapa ya Mas? Aku ya ora ngerti ngono kuwi iki chattingan karo sapa. Ya Kok karo ketoke? penggemar kok apa. Sugeng dalu Ibu. Sugeng dalu Mbak Lintang. Ampun Ibu, Dek. Lan apa? Mbah. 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 Sugeng Ojo, dalu. ojo Mbak gak Pripun? ketok tuwa. Kan Pancen kita, kula gak kangen kali jenengan Ibu. kita seperti anak kembar. Nggih, tapi Kembar saking pundi to? jenengan Bu? sing apik, aku sing bosok. Alah nggih boten to, Bu. Oh, ya ning ya mesti do milih aku lho nok daripada kowe. Nggih. Nah, tak Panjenengan tekonane. sik Milih sinten nggih? kinyis-kinyis ngene lho. Milih kula napa Mbak Lintang? Oh ya bener berarti. Bener jenengan. Ibu. Nek Ya milih aku bener, baru nggih. Nggih, sehat nggih pun jenengan nggih. Alhamdulillah, Alhamdulillah, sen seger waras Nggih. nggih. Ternyata sik semangat panjenengan ya soalnya pinten Ibu? Kula Nggih. 17. Wah, Ramadan 17. wis apa? Heeh. Saya 17 to. Oh 17. Wah, lah. Pundule saka swidak. Oh, nggih. Ya wis tuwa nok ora apa-apa sing penting. Alhamdulillah tasik. Alhamdulillah Nggih, tasik sehat. sehat awet timur jenengan. Nggih, sing penting isih kemayu. Ah, Jan, oh. kemayu saestu jenengan lho, Bu. Kemayu ah sing didol milih kemayu no. Arep adol apa nek kaya mbokmu. Nggih, monggo. Apa ki Mas Gade? Lintang Asmara. Lintang Asmara Nggih. Ibu. Nggih. Lintang Asmara ki duet karo Mas Gading lho ki. Lah nggih. Nggih, Mengki monggo, Mas. jenengan nggih nderek duwe. Heeh, lo kudu no. Ning Iya, iya, tengah-tengah ya Mas Nah, ya. nggih. Nah, cocok. Kudu. Yo. Ning ya kuwi aja kepencut tenan karo aku. Lah. Ora nek Sak lagu wae. Heeh.
hati setiaku bisa anduweni marang sang Sulaksmi. Setiaku bisa anduweni marang sang Sulaksmi. Ooh.